warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa Yudi Potret, berkah untuk semuanya. Nah teman-teman, pada hari ini tanggal 24 Oktober 2023 kita akan menuju ke acara pernikahannya Cak Bolang atau Sang Explore. Dan saya sudah menggunakan, saya berada di dalam mobil elok beserta Bang Titus, Gondrong, terus Idris, ada Mail juga, ada Ade juga, dan ada dari keluarganya Sang Explore Cak Bolang ada di belakang, monitoring, shooting dan semuanya. Mail mabok guys, adik pucet guys. Mail tinggal kene bene Il. Apa? Kenapa Il? Penak kok bisa jadi Tarsan nang kene kayak wit-witan. Ya karo ayah nang kene kok. Bisa jadi Tarsan nih Il. Tuh pemandangannya apik Il. Enggak. Kiu kiu. Kukru. Ayah. Ayah iki. Aduh men wis. Enggak sampai ketawa. Ayah iki. Apa bisa? Ayah ya. Elah, Cang. Payah ya. Oh, ganjel. Ayo kan belum pada masuk PLL. La ilaha illallah wa asyhadu Bisa. anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa karrama sifah. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf aw tasrifin bi ihsan. Saudara Agus Suroto bin Bapak Suprihatin, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Tiwi Andriani binti Bapak Mardi yang telah wakil wali kepada saya dengan mas kawin uang Rp1.100.000. Saudara bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Tiwi Andriani binti Maring. Dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Sah. Takbir. Allahu Akbar. Amin. Dereng sawat kawis baru anggenipun ngrantu bonang pinanganten putri anggrang turawuhipun bonang pinanganten kakung satema. Sampun rameng-rameng tumemyarma proprobo gentar-gentar gandaweda. Sumirat beber tejamaya. Saya dangu, saya cekok, saya caket sangalila tu. Punika tejaning bonanganten kakung ingkang binayang karya winjil saking Wisma Parareman kinanti sigra jemangkah mobiar boros pangomyo Cepat pisan saya badhe kantuaken dening panjenenganipun Bapak Soikin saking Tratah Salawates ketemu wonten ing Tribun Margi sampun kantaman gantar menawi suha
Sura ingkang kaiket benang sawe ingkang dipun iket sing sesang dipun antemaken ing mrika suruh kesusu bendang weruh wonten sasi gedang barang ngeten dan padang wonten sasi pantun yen wis matang tedah wantun nalika sang mono awas dumugi mangsa kala dumawahing kodrat yen to den bagus agus surata pinanggih kaliyan menika wujudipun Bokor Kencana Bokor Kencana ingkang minangka wadhah kambang setaunan wonten pandan wonten kenongo wonten pancen manut aku ya ingkang tansah kumantil intel netra persasat boten kula wendang sae maupun wonten kekalih goyo rukun ayam tentang peruntungan kadyo Yuli an Romi kaget inen antas yaumul kiamah Sumereting surya saya ngeperi jagat samudra lan gunung Temanipun punapun kalih Nalika sampun katemoaken wonten ing dekor Tampar Kencana susung aman kaliyan ingkang putri kang kapok ingkang kadherekaken kanthi kados pengin kurung sakembaran dulur dadi batur kuwi marah-marah ninggal lan wis kuwi ngono yo yen yo ngono kok sing digoleki yo ngono dan ki boyo rukun ayam tenan sing digoleki yo ngono kuwi sebetulnya orang sudah inggih menika panjenenganipun pun Bapak Marli minangka wali ingkang putri panjenenganipun ini Andriani putri pun sungkem kawula Awas, terimpet awas, kabel. Banter sing arep gedong, alon-alon. Ayo. Dawuhipun bonang pinanganten kekalih. Nika sampun damyak bangga. Menika kula sampun kadheraken para tatarias ingkang saking tlatah Watumagung. Inggih nuringgih sang yang menang sang yang wening anggenira siap. Oke. Susah selaman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Idris, gak apa-apa katanya. Aku manut Idris ya malah.
Belum. Mudah-mudahan. Allah Akbar. Pengedan kabeh. Nggih, ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu niki saking Saking Jombang. Jombang. Nggih. Jabu alas Mas ini yo. Ringi kanca-kanca YouTuber. Tahan. Selamat datang ke teman-teman YouTuber, Mas. Yo.